Iya dah. Nah ini wis ora men sapa aku. Ngaku sing nyekel jagat. Nggih. Krungu kabeh iki. Gak perlu kon sapa tak sebutno, gak perlu ya. Cukup sampean ae sing krungu. Percaya atimu dhewe. Nggih melesan. Kowe arep wirita dhewe, tapi keadaan bisnis sik awak. Sing urip jasate tok jiwae mancep kowe. Iya toh? Mangkane wong jae ngaji kok ngono wudu dhisik supaya bersih. Wudu dudu dohire tok sak jerone, sak atine. Padha ambek wong gawe hijab, hijab dudu njoboe tok. Jiwane sak ati-ati. Hijab njoboe tok lah, wake tunggale. Lho iya toh? Iki hijaban ya ula. Masa ana iki hijaban ya kuntilanak. Iki. Nang kene enak ana contohe kabeh. Dibuka gamblang yo, gak ono rahasia yo. Ana sing mandi buka gamblang ya digerutuk sampe demit-demit iku. Lho yo gak wani, kok wedi matek. Eh? Aduh, sampai aneh ono sing iso gak mungkin tembus warung kopi yo. Ado-ado Pati, Kalimantan, lapo mlayu rene gak kurang wong ngasakti ngono kok. Aja nyetro aku koni. Apa? Ah, siu nyetro aku. Enak, aku contohin nang kene. Nah, iku bulan apa? Apa iku? Buta. Wis kaget aku. Digiatno ae. Ijo. Iya. Lah, wake. Buta ijo wake nang kene. Aduh. Jin setan iblis demit gak alus maneh. Kasar. Nggih ya. Menungso ya wujude. Ya tak jajari tambah muta terus. Besok arek iki nek wis mudhun bakal dicukuki kabeh ilmune karo sing duwe. Kan ngono to? Nggih ya. Mangkane goblok kabeh. Dan besok arek iki nek wis mudhun bakal dibuka gamblang. Kan ngono ramalane. Tanpa ada rahasia. Nggih ya. Nah ngomong enggak kok kontrak tak kaplokan iki kabeh demit-demit iki. Besok sifatnya menungso ketok dewe-dewe teko ndase. Eh. Saiki gak ndas tok. Leger kabeh. Napa Bu? Munek-munek. Nggih, terusno. Nggih. Dadi imam rumah tangga iku gak gampang, Pak Lek. Sampe jungkel-jungkel kabeh.
sama jelongop jelongop kabeh. Nanti ono sepur dasi jungkel liane lancar kan kau tetep jungkel. Ambil gak enak yo. Masih. Wah, sing jarene metu. Dan gak belajar gawe iki aja iki. Lah sampean gawe ndelok iki ketipu. Gawe iki. Gawe ros. Ya iki sing garani makrifatullah. Memang orang bodoh itu susah. Kabeh mah masih sak menika pertama teko ya kula mboten ngertos jawabane. Aku ya bingung jawabe ya. Kula mboten ngertos iku. Ngopo asal muasalnya kan ngoten Gus. Mana jero paling kaya itu. Bapak itu taat kok. Lah iya taat. Tapi kula nek wis nek esuk jatahe ngaji. Kula pun boten ngaji. Duh, doleki amen ambek demite. Wong mau. Jane Jumat kliwon kan teng dalem hadir kan Jumat. Kula tuh aku ati dodono fotoku. Kok boten saged kok pertan. Das kenal iki gak? Ojo be tapi kenal foto iki enggak? Tentunya perainku sing elek iki. Elek gacak elek. Kaos ya. Ben ben niku lho. Iki jane nggih rencana Jumat kliwon. Kulo kan iya memang wong bodho iki susah. Ora roh ora ora dicampe. Tapi lho lho. Guru sejati ndak ati sampean dhewe. Percaya nang ati. Mas ape gak tuku. Masih bapakku koyo kaya kiai kabeh. Arepe nggih percaya tenan ati kiai gak Gus. Canggaku sing njot gunung kelut biyen, iku canggaku. Mangane gunung kelut biyen miring. Digenjet diimbangno. Nggih. Iku canggaku. Miring nih kau jalan. Dirata. Dirata kau bosan. Ya, iku kiai Gio. Aku duduk turunan wong biasa. Ramai mek rogo kutok wong biasa. Wis padha ambek Muhammad. Muhammad turu ratusan tahun. Sukmo Isra Mikraj rogo tinggoni Jibril gawe dakwah. Nggih. Nggih napa to? Wis padha. Napa, Pak? Loro. Masa aku gacor tok ngene lara, Pak. Hah, sesek kabeh. Sesek mbesesek yo. Iki yo pondokan, takoni yo. Pondokan berapa tahun, Bule? Nggih. Oleh-oleh yo ngene. Lah ono aplutane iku kaos biru yo. Gak kudungan iku ngomel ae. Pondokan iku ati, Pak. Saman pucet. Eh pucet. Pucet. Pucet.
sampai naik nangkono diwet ono ceramah ini ono wejangan ini getar no jiwa enggak yo kopeng tok grebeken ya malah orang kelebu lho langge marah gak melebu nang kolbu ya nek nah, aku sok getar no kabeh nggih dodo rek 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 sempal nggih to kaya sempal nggih mosok to rekot ini. Ya iki jang jenenge makan bahasa jiwa. Kocok cekem gawe nang kuping, iki tetep jalan. Kabeh gak sampean tok. Termasuk sing dhuwur ngono-ngono iku mau. Getar kabeh. Ini teko, Gus. Tahun teko, tak seret. Iya. Celuk maneh. Tak seret ta? Celuk. Loh, medeni ya apa sih? Sapa sing iso ndelok? Kok ndelok dhewe? Teko enggak iku? Demit iki. Aku nanya lo demit. Iki ya pimpinane. Riko. Nggih. Cek ero sapa aku? Nggih. Pun kenal kali kula. Belajar iku sing api. Diakoni wong akeh iku kudu ngekeki conto sing apik. Nggih. Aja mbijuki wong akeh. Sampe njlongep kabeh. Aja penampilan diapiki. Nggih, hanya supaya dapat nama. Oke, rumangsa sampean. Rumangsa enggak? Jangan ngelabui orang. Bindinglah dia sesuai kemampuanmu, pengetahuanmu. Nggih. Sampeyan wis tak tekakno ngene terus apa aku ya? Selama ini kon gak iso ndelok aku. Nggih ta? Ini wis ora men sapa aku. Ngaku sing nyekel jagat. Nggih. Krungu kabeh iki. Enggak perlu kon sapa tak sebutno enggak perlu ya. Cukup sampean ae sing ngono. Wayahe tangi 500 tahun gak dilu. Nggih. Rakyatku keleleran kabeh. Hancur kabeh akhlake. Nggih.
Enggak masalah, kon nguruk ya api enggak masalah. Tapi sing bener. Jangan hanya cari nama. Enggak perlu ditutukno aku iki turunane iki enggak perlu. Wong nek sing ngerti dudu wong pinter, nggih. Wong sing ngerti ro wisan. Karena pengertian itu mahal harganya. Nek kepinteran wake. Iya toh? Iku semua bungsan. Nang rogo ya siapa? Supriyono. Supriyatno. Supriyatno. Bingung. Kenapa Pak sampean mau, Pak? Ngelar. Sampean mau lapo? Lapo, Pak. Ngelar. Kae le. Nyapo, Pak? Yo kok. Ayo wong. Ayo wong nopo? Heh. Kaya wong anu. Eh wong nopo? Delok tapi ora ra apa. Sampean tiyang pundi? Oh, kono ya. Walah, nggih. Napa wau? Bisa mbangi gurumu. Angu-angu tak syairat ae mlebu. Niku ceritane kan wayang Ramayana. Morsik. Oh iya. Aku itu nek kambi. Enggak usah dijelasin. Enggak usah nyinggung, enggak usah nyinggung. Enggak usah. Wis cukup ngono ae. Oh, sing ro sampean dhewe. Wong dhewe ya ro wis harus tak omeli nang kene. Mane sampean kaya kebok-kebok ngene. Ora matane melek tapi kurang ambles. Ora iso semaur. Semaur ro tak jejeli tungkak nang ngarepku semaur. Nganu percaya atine dhewe nggih mulasane karena klaruane keluarga sampean ana nduk sampean slamete keluarga sampean ya nang sampean sampean jungkel-jungkel kabeh karepe ndolek dalan apik tapi njlongo kan tiap pertemuan mesti ngombe banyu mata kan tadi itu kan sampah enak enak ada jatahnya seminggu bagi bapak Eken berikut persis kalau dalu dia jam setengah terus keluar sih aku gelem masuk tak tarik 10 tak bebas nusuk mau masukin oke enteng kalau doa mu enteng dia nih kesan tapi gak doyan aku doa gak ono rojo melarat nanti ono rojo melarat kok sih rasanya
berbekal. Ini wong sing ngerti nontok live ku monggo. Biar gak diomong kosong. Saya gak dipikir omong kosong ayo. Kok kan delok. Kalau merasa bisa kon rene tak sugih sitok tamuku selesai. Sakit kok. Kok terus sakit, Pak? Sakit. Oh. Bae ono sing iso.